Hai semua, bersama saya Ayun Delopo. Jangan lupa like, subscribe, and komen di bawah ya. Hari ini aku mau membahas Mbak Evi. Ini curhatannya ya guys. Ini loh foto-fotonya. Ini sama pacarnya sudah 5 tahun loh. Sudah tunangan loh. Nih, lihat. Ini foto-fotonya. Nih sebelah. Nih selingkuhannya nih. Nih selingkuhannya itu cantik banget. Nih loh. Nih pacarnya. Ini selingkuhannya di Taiwan. Gimana ya curhatannya? Bentar. Ini curhatan Mbak Evi di Facebook ya guys. Piye rasamu nek roh ngene iki cah? Kesuh, mangkel, kecewa yo pasti. Yo pastilah. Iki sing nggaraih aku gak ngolehi awakmu lunga ning Taiwan. Akhire kedadean tenan. Kan awakmu kepincut wong wadon liyo. Nembe setengah taun wae wis ngono. Kowe jang apa neh ya wis-wis-wis. Dewe lo wis meh pacaran 5 taun. Luweh tepate malah wis tunangan ya, Mas. Sampean lali pepiye? Di baratne aku wis manjat bareng karo awakmu. Bosoh wis gundul. Dhuwur aku dijlokne sak gelemmu, sak awakmu, sak gelemis. Kurang sabar apa aku jal. Wis ngapusi ping telu saiki awakmu gendaan yo isih tak trimo. Yen pancen wis gak seneng yo diomongke apik. Awakmu njaluk aku lo apik. Mong ngomongo wong tuaku, mbok yo dibalekno sing apik. Aku juga wis ngomong lek kon ngomong karo wong tuane dhe'e, nanging kok ngopo ora wani ngomong, Mas. Pancene aku sing njaluk bubar marang awakmu, tapi lek sing wong lanang bener yo wis masalah dirampungne dhisik. Karo aku nembe jalani karo wong liya. Ngono takon marang sapa wae mesti perbuatanmu kuwi salah. Nggih ya Mas, Renio tak kandani. Asu ra bakal ngandang. Lek ora ono sebabe, awale aku reti awakmu ngono kuwi. Aku lo meneng tak jorne, malah bo injek-injek. Awakmu telepon ngomong gak terima yen aku up fotomu ning WhatsApp. Bong salah kok gak gelem ngaku. Ibarate lek aku rep ngelekne awakmu ya wis. Tak elek-elek, Mas. Nanging aku gak perlu ngono. Lagian tanpa aku ngelekne sampean wong ya wis ngerti yen awakmu kuwi weteng wateke elek. Jujur gur wingi aku mangkel makane sisan wae tak abis kok. Kanggo mbake muga-muga wae ojo dadi korban kaya aku. Aku gak kenal sampean. Aku juga ora pengen kenal sampean. Sepurane lek ono sing ora trimo karo penting aku iki. Jujur aku pengen ucul masalah karo awakmu. Matur suwun kanggo Gusti Allah. Sampun ngowahi reti yen wong lanang model ngene iki gak patut diperjuangne. Tenan, tenang bae barang ngono kuwi gak bakale berkah, Mas. Aku percaya lek karmaku isih ono. Mugi-mugi dadi berkah. Awakku dadi dalang
sing apik nggo awakmu. Matur suwun nggih Mas, sampun aweh pengalaman sing luar biasa.